Jancuk iki ketok do sukses uripe iki. Ya aku tak melok kerja. Kae melu kerja aku. Tenanan. Lho nek ra tenanan iki lho jenenge kerja ya tenanan ah. Kowe iku kok malah aneh-aneh ae. Gelem tenan kowe. Lho kerja ra gelem iki lho, penting pokoke entuk dhuwit aku gelem. Lah melok kerja kowe iki syaratnya apa? Gampang. Siji. Obengi marang omah. Lah lha apa? Wis anggere gowo linggis ya bener. Lho janjane kerjamu apa kok nggo linggis iki? Wis go manut. Ya dono sak kerjane apa? Lho ning kono kan ana bank. Ya, Satpame mudik. lah terus? Coba lah cah. Lho kerjamu iki ngene iku. Lah jare pendang tok duwe. Alah, ora sida melo aku nek ngono. Lho. Kene njaluk sukses pemuda ring. Alah, wis timbang kerja ngene iku kalau kira selawase lah ae. Lah kira aja sukses mau mulai aja. Ya mulai. Jajane cah iki mau nang ndak piye to? Tak kok gawean cak mergawe kok malah purik mulai iku karepe piye? Lah kowe lah yo ngono, malah ngejak bobol bank kok. Lah jare pendang tok dhuwit akeh wong ngene. Alah ndasem ngono. Walah aku